angil, panggonan angil bos. Ini sepurane lho bos. Bos e. Rene. Waduh nggih. Rene. Bos iki ndak anu to pembalap to? Pembalap bos jenengan. Rene. Pemuda berbadan gelap. Rene. Mbok ambung kok. Bukan Rene. Izin. Piye bos e? Jenengan sapa? Kampret. Mam ndi? Ngrau Bojonegoro. Bojo pira? Telu. Rene. Wow, bener ke jublek. Nek jublek piye to, Bos? Kupingku asli to. Jenengmu sapa? Kampret. Omam ndi? Bojonegoro. Anakmu piro? Telu. Oh, lanang opo wedok? Wedok lanang. Wah. Heh? Lho, apa kok heh? Bocah ganteng jublek kok nanya aku awakku ireng. Oh, lho lho, ulah sampean. Jenengmu sapa? Kampret. Omahmu ndi? Bojonegoro. Anak piro? Telu. Oh, lanang opo wedok? Lanang wedok. Rene karo sapa? Karo kancaku. Numpak apa? Numpak penduso. Oh, ya. Kopok ngono kok ngenyak aku. Kopok piye wong e kok sampean koyo tengen-tengeno. Lho kene ge. Wah, tak takoki. Sopo takoki? Jenenge sapa? Purbo. Omahe ndi? Bogorjo. Anake pira? Siji. Bojone nek ndase ora? Ono. Heh. Oh, bojoku ulang ning gak iyang. Eh. Anakku lanang ijek umur 5 tahun. Yo saiki yo saben esuk yo ngombeni susu biasa SGM. SGM yo entek-entek pirang bot. Wah kene ora ono bae bojoku arep bojone sirahe koreng tok arep buyak gitu urusane. Aja kaya ngono. Iki sik ngaturke kinurmatan dumateng para sepuh bindi sepuh mliginipun Bapak Kepala Desa. Niko sowan telebipun Bu Irma Rosita Suryani. Oh nggih nggih nggih. Niki acarane napa bos? Iki acarane Mahargya putra putrine Mbak Rizka Mayasari karo Mas Muhammad Soleh. Muhammad Soleh. Muhammad iki tisane jeneng Abu Gumuka iso kaya nulat marang sifate Kanjeng Nabi. Soleh iki putra sing soleh. Amin. Asma Kinaryo Jopo. Rizka Mayasari. So negeske sampeyan. Rizka wis ngarani wanita. Maya iki menangka primadona. Sari iki sesarining wanita kuwi mau. Dadi primadonaning para wanita. Ya, saiki tak takoki. Apa neh? Yetno. Aja teko kono to. Lho, iki ya kudu enek artine kok. Kowe rong tau dikleti diesel. Urung. Kowe rong tau kesambar bedhek rong tau. Rong tau diencoleki gluduk rong tau. Urung. Aja bose, bose. Aja kaya ngono kok ya. Iki kula tak nderek atur salam. Iya, lah sing apik kaya ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Lho, suaramu kok kiai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah ingkang purun jawab kula dongake kathah rejekine Allahumma. Amin. Makasih. Yo sing apik ngarepe kula rejekine. Makasih. Dongakne manten. Yo kula dongake mugi-mugi. Yo kaya kiai mau no. Mugi-mugi. Dongamu kok kiai suaramu kok kiai ngono kowe. Mugi-mugi dados keluarga sakinah mawaddah warahmah fidunya wal akhirah. Allahumma. Nganten iku sing penting siji aja sampe pegatan. Wong pegatan kuwi elek Pak Yai pun nate dawuh kalih kula kula tebu ireng 4 taun di sana. Di pondok. Sampeyan ning pondok tebu ireng 4 taun. 4 taun. Dodol pentrol. Tebu ireng kok dodol pentol ndiasmu ngono ki. Ono iki pondok pesantren tebu ireng kok ya. Aku ning jabane pager dodol pentrol. Dadi Romo Yai ke dawuh, pernikahan itu adalah suatu ibadah. Ibadah. Kalau kamu bercerai, berarti kamu merusak ibadah. Nah, sing lanang kudu duwe tanggung jawab. Oh. Wes enek dalile. Apa dalile? Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Mankul hudanan yupsoro. Wih, wih, wih. Ini gak pondok pedot lagi. Pedot, pedot. Ini gak pondok. Tewas. Dalile, dalile, dalile. Mankul hudanan yupsoro. Wih. Maknani pun. Lek man bakul tahu kudanan yup ning sorokoro. Aku dhewe ikro. Iki dalil sing dolanan. Oh, aku dhewe ikro ora lulus mung dalil bosok. Wong beberayan, wong beberan golek iki karane sampurna. Sampurna. Sampurnaning beberayan. Wong urip iki ibarate sugih kaya ngopo, terus apa ganteng kaya ngopo, ayu apa kaya ngopo nek ora palakrama ta nikah iki urung sampurna. Urung sampurna. Biar ini sampurna iki pas. Pas. Ora kurang ora luweh. Nah. Nek kurang golek muning ndi, nek luweh ndokok muning ndi. Lah kuwi. Ngerti ora aku? Oh, belas ra ndunung. Gak ndunung.
ora roh aku. Nek kurang golek muni ndi, nek luweh ndokok muni ndi. Nek kurang ya golek dalan sing apik, nek luweh ya aja lali sedekah tun zariah. Ngono sedekah. Iya. Pokoke aja sampe pegatan kuwi tok. Pegatan kuwi elek. Apa ngono Pak Yai? Lho, sampean nyopo lontong diketok-ketok. Maksudnya piye? Omong tok. Aku ki lho. Piye? Gajah diblangkoni. Wis tau kojah, wis tau nglakoni. Iya lah ya. Wong kowe bojo ping telu pegatan ping telu kok. Lah ya gregeten bojoku sing guru dhewe wae. Kenal apa? Wedi bobote sak kental 15 lho ngono. Wih gregeten aku, bentino mulai tanggapan senen ini tetap baca ndak setro. Ini bojo tambah anggap apa? Nah gregeten apa? Bojo apa, yura kaya ngono. Oke, sing penting niki sedaya menjaga kesehatan. Iya, damel masker nggih Pak nggih. Nah, oh kene iki gak patek gawat. Gak patek gawat. Gawat ing genku Bojonegoro perbatasan Ngawi. Bojonegoro perbatasan Ngawi gawat. Wih, wong lanang ini lho. Orang anggo masker metu bengi nguyoh kuwi lho dicekel. Lho. Nggon kok gawat temen ae cak. Saking gawate nggenku kuwi. Bojonegoro perbatasan Ngawi. Ngawi Bojonegoro. Ngawi Bojonegoro. Wong lanang orang anggo masker. Anggo masker metu bengi nguyoh dicekel. Dicekel. Medeni ning ngono sak ngono sak. Gawat kok. Wah lah kok gawat men to ngono-ngono kaya. Iya lah nek rambut cekel lak mobat mabit turut kentol turut pupu. Yo mbok cekel. Karo ngono tenan-tenan kok tetep kok. Maksudnya apa mbok cekeli polisi ngono? Ya malah ngene cekeli Pak. Yo iya. Wong edan iki. Diguyongki ki. Sawi ra petuk jenengan bos. Lah iya awak dhewe iki ning kene bakune suka-suka seneng-seneng. Suka-suka ngendungane kali sing bapak mengku gati. Ibu mengku Irma, gati. Ibu Irma Rosita Suryani, bapak Mbak Risya niku sampun cinempo ning Jawata. Muga-muga swarga langgeng. Amin. Niku Pak Mujahidin. Pak Mujahidin mirsani saka kono. Dadi ngene Cak ya. Dadi diarani surga lan neraka iku didelok ning donya iso. Oh kok iso lho. Upama ibarate wong tuane wis padha balik ning alam kelanggengan kono, nek anake dulure padha rukun ora padha tukar padu, rayoan bondo donya, padha rukun karo kancane karo tanggane. Lah swargane seneng kono ya didelok ngene iki iso. Ngene iki. Oh kandhane. Aku matiku suwi kok. Lah arek ngono. Iya. Sebabe? Lah sangger mati sumet neh. Mbok anggap apa? Oke ini Dik, anak langgar putu masjid. Anak langgar putu masjid mulai raiku kok padasan. Iya, modelnya kayak jeding. Piye. Lah iya surga lan neraka ditingali ana gebering donya. Mula Mbak Rizka karo Mas Muhammad Soleh iki mengawali kehidupan yang baru, bahtera rumah tangga yang baru, dadi tepo tulodo kanggo anak-anakmu besok. Lah ngono no. Ning donya pira suwene? Paribasan donya iki romayen ndawuh kowe iki adunya masro watul akhirat. Kalah Dik. Pak aku menjadi lima tak dol siji Dik. Lho menjadi tak didol. Piye? Adunya masro watul akhirat. Dunia ini ibaratnya tegal sawah yang akhirat. Tanduri sing apik, undune bakal becik. Ini Mas Soleh karo Mbak Rizka ini lagi pertama. Dan yang pertama dan memulai kehidupan yang utama dan baru. Pokoknya kehidupan yang baru ini apik. Mulane aku kan di bojo siji terus baru nih. Siji tak baru. Tak perbarui. Kaya ngono lho. Ora aku gak apik, ora becik ya. Yo. Nah, pokoke aja dicontoh. Iya iki sing rawuh ya akeh para adik-adik. Para adik-adik. Ngantene ingkang pundi ngantene? Nek teng mriko. Oh, teng mriko. Ngapunten wonten Dolpres kula betake king Bojonegoro. Dolpres sapa? Kotak ning jero iki isine kok. Kere kaya. Lho, kotak isine kotak iki lho takoki. Apa? Apa Dolpres? Kulo takoki yo. Kotak. Iya. Kotak do ning anten. Engko. Iya engko ben dimboi 200 apa pira ngono lho aku. Iku jenenge kemis. Iya. Ora aku mang namung dedungon engko ngono. Iya, piyai kene iki klebu panjenengan pupundane awake dhewe iki, Pak Lurah iki dalah sak perangkate dalah para sepuh bini sepuh sing ngrawuhne kene dihormati. Pak Lurah ingkang ageman petak menika. Oh, Pak Lurah. Oh, nika nggih. Sing ndi? Eh, kleru sing ndi? Lah, sing ndi ta? Lho, Pak Lurah sing ndi? Sing golek isinya lho urung temo. Lambinipun petak utawa putih sing agem songkok cemeng. Oh, rumah kula sing damel jaket Yamaha niki. Ndi sing ndi? Niku. Niki ngenyek ta piye? Piye ta? Pak Lurah ingkang pundi? Oh, nggih. Ngapunten, Pak. Nah, Pak Lurah, jeduke. Ono Pak Lurah jeduke. Pak Lurah.
Iya. Pokoknya matur nuwun kalian iya. Bapak kepala desel mungkin-mungkin lurah kepala desa kepala desa. Ya yo sing ngetuani desel sak desa Pak lurah ta. Iya. Nggih pokoke. Iya, iki ben adem selawatan sih. Loh, eh? Selawatan sih. Lho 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 selawat iku. Ki iso selawatan? Lho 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 putu mudin kok. Ngerti mudin apa? Mudin apa? Mudin besek kanggone nek bansaan tok. Iso selawatan? Iso. Iya, kae. Reneng-reneng ngono, Mas. Kae. Allahumma. Ya ngono kae. Ya. Sholli wa sallim ala. Ya. Ya, ya. Ya, siap kendangi. Ya, madhep rono. Gen, gen adem iki ning daleme Mbak Rizka, ning daleme Bu Irma. Iya. Betul, betul, betul. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin handan damar bi ilmi lahi sholatan daimada bitawami mulhilahi. Ngono iso kowe anak kowe mbau to oh nek jek dikeki parikan ya iso ya iso nendek ngono kae Jumat lagi ayo kanca budal remi piye to aku gak tau bener oh iya ya aja budal remi to Jumat lagi ayo kanca budal ngaji ngono yeah. Ya, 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 ya. Ra omong ngono kuwi omong. Yo la iya. Jumat lagi ayo kanca budal ngaji ye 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 ya anyang keng tas isine lombok trasi ye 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 eh kira tau dipateni to ya urung nanging tas sok isin lombok trasi ya lha piye oh alah alah ora omong kok iyet gak tau omong lho marai iyet iki urung tau dipateni karo penenge Mbah Mudin kene kuwi to oh urung enyang keng tas isine kitab suci. Oh, kitab suci. Nah, lah kitab suci to. Iya. Tadi lombok terasi. Iya, kok ngarep ya? Iya, kok ngarep, ayo monggo. Jumat lagi. Ayo kanca budal ngaji. Enyang keng tas isine kitab suci. Budal ngaji mapan gone yo ngatemi. Ing ngaji kene ya temi mek apa? Lek ning ndi to pake? Ngaji kene yo ngatemi ke yo. Nang ndi? Budal ngaji ning daleme Pak Kiai. Wah, lha kok yo ngatemi kene ngatemi mek apa? Pijet. Pijet kok ya Pak. Oh ya ono-ono ae kok ya. Kesel e kon pijet karo Pak. Jumat lagi. Ayo kanca budal ngaji. Enyang keng ngetas isine kitab suci. Budal ngaji mapan gone Pak Kiai. Insya Allah kenek tinggo blante sapi. Moh pret aku nek ngono pret isin aku pret. Aduh-aduh tak kuwo Bojonegoro. Tak siarno dagelan JTV jebulan Ndorobei kok nggo blante sapi mas. Aja purik, engko nek purik terus sing blante sapa? Ya ora kaya. Ora kaya ngono to ya. Piye to Pak? Insyaallah kena singgo sangu mati. Kena dinggo sangu mati. Ya kena dinggo sangu mati. Sampean pilih mati ngarep apa mati ngguri? Nek dinggo sangu mati, sampean pilih mati ngarep apa mati ngguri? Mati ngguri, mati ngguri. Mati ngguri. Wong-wong wis do mati kowe karek ndengir dhewe sapa sing kubur.
Mati ngarep, mati ngarep. Oh, mati ngarep tanggoku nyuntikno. Maksud mati ngarep. Mati ngarep. Nyuntikno. Nyuntikno. Nyuntikno kuwi ya wis. Mau aku pret, mau pret lah cilik-cilik lho pret kok. Lah iya mati ngarep kok nek aku no alah-alah aku wis dewe wong jero. Malaikat wis tak WA. Hei, malaikat kok WA. Ya tak WA. Kira nomornya malaikat ora? Yo duwe. Kira lho. Ganul ganul 1. Diganti pira-pira? Ganul ganul 1. Arek ganul ganul sapa? Lah iya wong lanang ganul ganul 1, nek wong wedok kan ora. Arek ngono wong wedok pira? Iki ngajar rusuh. Gedeng aku. Ajar rusuh. Aku wis duwe nomornya malaikat. Mbok WA piye, Pak? Tak WA aja sik, Pak. Aku jek duwe bang. Oh iya. Cek bayar bang. Berarti gak dipateni. Gak dipateni. Wah, aku goro-goro penyakit kepet 19 iki awake dhewe rusak. Kok kepet iki? Lah apa lek wong ora. Ngomong isin aku ana wong akeh lho ning kene iki lho sinar. Ora kepet. Lah apa? Covid. Oh iya, Covid 19. Heeh, sok ben tukul neh. Apa neh? Kenaikannya. Apa? Covid 38. Iku obat ngelu. Obat ngelu. Ya obat ngelu 19 ya obat ngelu. Oh iya iki selawatan sik didadekno mau ya. Heeh. Lho gak wis dadi mong. Didadekno sampe rampung mau lho ben adem ben adem. Oke ben adem pikire. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ali. Masih bersama Radio Bojonegoro. Siarno siarno, siarno Radio Bojonegoro kae. Heeh. Anda masih bersama Tim Cimot. Wedus birai. Sikno iki golek radione musike diku. Yo. Aku sebagai Mbah Ji. Mbah Jo. Mbah Jo. Mbah Jo wonge gedhe lan cilik yo Mbah Ji. Yo Mbah Jo, Mbah Jo. Lah yo. Yo ana. Anu anu angin angin angin. Oke. Aku malah wedi dhewe. Wit kowe penyiare kok. Lah koyo ngene kok. Aku tom-tomi liwat alas kok. Tom-tomi piye kok tom-tomi. Lha iki lho wedi lho Mak, antek gemeter. Iya. Oke. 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 Anda masih bersama Radio Bojonegoro Tim Cimat. Mas Fit, hey. Cino Dewa mabuk iki malah malah input chip malah skater untuk skater telu. Ya iki malah input chip. Waduh, waduh. Digara tukang orcen ge. Lah iya, lama-lama gue cipok loh. Oke, masih bersama Tim Cimat. Halo. Halo. Telepon, telepon to, telepon. Aku kan peramal. Yo, kowe siaran sik pada malam hari ini ngono to yo. Pada malam hari ini menceritakan sebuah kisah di pohon ceplukan. Halo, selamat malam. Ya, selamat malam. Ini dengan Mbah Jo Radio Bojonegoro. Betul. Betul. Oke. Halo Mbah Jo, Mbah Jo. Halo, selamat malam Mbah Jo. Iya, halo, halo. Ini di rumah saya ada penampakan Mbah Jo. Halo, halo, halo. Ini siapa? Halo, halo. Halo, halo. Halo, ini dengan saya, dengan saya. Sinyalen tinggi. Halo, halo. Halo Mbah Jo, siaran pada malam hari ini bersama bersama Mbah Jo ya, dengan Mbah Jo, dengan Mbah Jo. Iya, betul. Saya sendiri. Oke, Mbah Jo. Ini ada di atau di rumah saya, ada di bawah pohon ini kok ada hitam-hitamnya apa? Sebentar saya terawang. Aku kok mambu gak enak ya, Pak? Aku telek kok. Oh, berarti gue ngidek ya apa iki? Halo. Ayo sih. Tunggal guru jembang ku tunggal copo jembudu. Siji tisa mawa coro siji rondo mawa rosa. Sebentar. Iya, Mbah Jo. Gimana Mbah Jo? Iya, di bawah betul. Pohon, di bawah pohon ada apa Mbah Jo? Di bawah pohon ada apa Mbah Jo? Ada sosok suatu hitam. Iya, hitam, hitam, hitam Mbah Jo. Betul sekali, hitam. Betul sekali. Hitam, betul. Hitam. Ya, di sebelah kanan. Oh iya, betul, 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 betul. Iya, ini ada apa, ada apa? Ada hitam apa. Banget. Iya, banget, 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 banget. Lembek. Lembek, lembek. Betul, betul, betul. Iya, itu. Iya, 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 iya. Iya, itu. Iya, apa itu Mbah Jo? Teletrong.
Moh mbok entahi kok setan seran setan kok kowe. Apa lek wong ngene aku ning antigenmu ngene ning penyok ngene kok opo iki aku. Iya. Wes aja matu idokno le idokno matu. Wes ora ngono, bab ini senang-senang iki balik ke tembangan. Iya. Tak siarne nek sampean yo pinter aku yo MC dangdut kok. Iso. Iso nyarno. Baik, hadirin yang berbahagia, sambil menunggu permintaan request-request dari siapa dia? Ada artisnya dari Dilek we. Dari Tuban, Jawa Timur, Indonesia. Wow, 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 wow. Persembahan untuk Anda semuanya, si cantik jelita, artis ini sudah terkenal di bumi dan di akhirat. Siapa dia? Ada Atemi. Atemi. Sinta Mulyani. Sinta Mulyani. Dang Reneo. Gak ngono to MC. Oh yo, I love you. Mah, kenapa? Oh, lanang do lanang kok seneng piye to? Sampeyan iki iso bahasa Inggris to ora kok I love you. Wow, wow, wow. Ha. Anu, ki penyanyi po turunan singa. Memang ngomong piye? Mbak terkenal di akhirat. Nggih, mboten niku. Wong aku ning akhirat sing besani yo kowe. Iya, iya aku kae. Aku dodolan esok ning kono. Lah iya, rumangsa aku. Kan panas. Aja ngono to, Mas. Kam. Piye to? Lah, lah. Gilani. Gilani piye? Ayo Mas, selawi geblak dhewe. Ayo Mas, satu selayar kedus. Manggon ning badhe kamar 57 layare suket bantal lewatu. Wi jeblong dasmu iki. Ngono kae kok. Monggo gagah dhuwur kaya ngene ya. Mas ya, Mas Dalang. Iki lho piyayi kok gagah dhuwur kaya ngene. Lah wis sak meter kotor. Dagelan sak kepel kok ngene. Kepel wi nek gedhe. Lah nek gedhe cilik. Ya sak mene lah. Alah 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 Mas Kampret, cilik ipeli peli peli pel. Oh. Nek gede apa? Lah ya aku ki ngudang sampean lho. Mas Kampret sing cilik ipeli peli peli pel. Wow, lah kuwi lho, piye emang, Dek? Lho, kowe kok kerih to, Mas? Yo kerih. Seharusnya kan seneng tak kudang ngono. Lho, seneng piye sing mbok utarakno nggen kuwe. Lu cilik iki lak ngono kuwi to, Mas. Wong cilik iki nak ngudang lak ngono. Cilik ipel-ipel. Mas Kampret cilik ipel-ipel-ipel-ipel. Eh lah kamu cekeli terus lah apa. Makasih. Alah Mas, ipel-ipel-ipel. Mas. Wedoyan lanang to, Pret? Aku yo mbah, aku nek wedok lanang wedok yo biasa. Sedot, sedot. Sedot. Kena gigi uang kembali, kena lidah uang tambah. Ya, aku tak mau. Nembang, nembang. Nembang, nembang. Aduh, Mas. Mbok menawi wonten request yo, Mas. Nggih, lho tukang syuting ngerokok yang jaluk. Rokok. Langit mendung. Oh, iki nang bareng kawak ya, Mas. Nggih. Diparingi pamundutan saking sinten? Pak Dalang. Oh, sing gedhe-gedhe. Ya Allah, matur nuwun nggih, Pak. Bu, nggih matur nuwun, biasane 50 ya njaluk ngene iki. Sing apik to, Pret. Kowe iki rene iki lur seduluran, aja loro dhuwit. Mboten saestu. Lah iya kowe iki dulur karo dhuwit kowe pilih ndi? Dhuwit. Lalak cetok to. Iya cetok. Ngene iki sing dikek mosok ora perasaan ya, Mas. Iya, ning alhamdulillah, Dik. Semenjak aku apa kuwi denane bar poso nek dhuwit karo dulur aku tetep milih dulur. Yakin, Mas. Yakin. Alhamdulillah saiki sampean wis mari, Mas. Yo ngono milih dulur soalnya apa-apa ki butuhne dulur, Mas. Apa nenek-nenek wis tuwa iku tetep-tetep butuhke dulur. Urung tak terusno kok dhuwit karo dulur tak pilih dulur. Dulur sing ngekei duit. Dulur tak ya bosok. Tunggalin. Ya bosok. Ya mas. Sopo ini sopo. Ya nek ngono tak dungak-dungakna panjang umur. Amin. Panjang umur ngantek-entek uang. Ya emang terus sing mendemak kiri. Binti pangan kiri batangnya, Mas. Masih, masih. Sedot, Mas. Mangga.